sinten iki? Kok mboten enten gathuke? Oh, Pak Carik, monggo. Monggo Kang Mas Carik. Monggo Bapak Ako kepareng mintar saking Sasana Palenggan kepareng mbeksa ayub sinarengan kadang-kadang Cindilaras. Ya. Monggo Pak. Monggo. Ugi sedaya para sepuh monggo. Sendra
Kembang jambe sa upama wayangmu mung tansah melela sok sore mung katulung sak solae mung gawe bingung atiku yo wong ayu Mas Dongeng lho nggih wah ora ngerti ra Kang Mas wong bagus lelewane sumedhot ing kalbu rina wengi ngingi mung kaseksa rasa tresna sing nancep ana ning dada monggo Pak De aku ora lila yen sliramu digandeng wong liya bisa aku mati senadyan ana ing ngimpi Kembang jambe mekar lima sing tak sayang apa ora krasa jane ya krasa ngingi nandang wirang membelani rasa sing kebajet sayang kembang jambe saupama wayangmu mung tansah malela esuk sore ora tulung sak solae mung gawe bingung atiku Rina wengi ngingi mung kaseksa rasa tresna sing nancep ana ning dada aku ora lila yen sliramu digandeng wong liya bisa aku mati
jan ana ing ngimpi Kembang jambe mekar lino sing tak sayang apa ora krasa tak rewangi ngingi nandang wiran membelani rasa sing kepesut sayang elingo marang janjimu wong ayu nyidrane saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani selelelo Jukuning dadi bebeling nalika kebiyen aku isih nyanding selelo rono rene sih tak kowo ora bisa pisah nadyan mong sedilo Sone jan, keng, sone lok tenan. Koro zaman dhisik, aku rekaman lo kono nonton kae suaraku yang ngene iki. yang ngene iki. Ngene iki persis. Rekaman suara apa Mas ning Lokonoto? Suara geger tahun 98 nek lo kono nonton Adik Sriwedari kae. Tenan. Bro, ini ya bro. Bro mani ada joget. Wong ayu nyidrane saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani selelelo
tak kowo ora bisa nadyan mong setilo Jan para penduduk Mungguritan tasih kepareng lenggah wonten ing dalu punika nika remen sekalian kalih nonton kesenian apa jenenge ngene iki jenenge apa karawitan nek sing muni Mas Parato luwih halus neh apa yo gamelan klenengan uyon-uyon woyo-woyo nek bosone cokekan Mas Dodo sesuk saya mboten iki tesih wis ket mau awan genah sampean lah undang aku kuwi utuh kok ora esuk kok awan bengi undang aku utuh anyake mau aku ngerti yo awan rene pas udan-udan mau manis ayumu kaya bisa ngluluke atiku rino wengi ra bisa turu yen kelingan solah gumuyumu tresno iki tak diteke jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa nadyan aku neng adoh parane hae Mas Druwo nek nyoto iki aja mung tata tok, aku yo diketutke ngono lho. ora sedeng. Ora sedeng. Ben viral. Pamujiku marang rino wengi ra bisa turu dur kelingan solah gumuyumu
tresno iki tak ditekke jakana nganti salawase tresno iki ra bisa nadyan aku neng atoparane hae Mas Tarno sugeng dalu hiburan desa nggih ngeten iki. Mbak Kramat teko meneh Satpam. Mas Arif. Oh Arif, lha kuwi padha aku nang ndi eneng kok. Heeh. Iya medhi gong. Gong. Nah aku ora medeni lho. Ta. Ora mung gilani. Iya trayo. Iya ta Bang. Sapa? Iya ta. Ya nyanyi nah ya ora ngono suasana nangis terus ayo. Memujiku marang Gusti muga urip sakawase senadyan ning ngadepane nanging aku tetep eling kowe. Terima kasih. Dua bronjong. Yo tak joget dulu yo. Oke, mriko. Iya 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 Cinderella asli Yo, Cinderas Adit Jaya. Dua bronjong. iya masuk Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing Allah iya tak kata imut rasa tresno cendek ning ayu. Ayu. Aku nggih namine bronjong kok ya. Oh, bronjong. Ora dombel. Tresno iki ora mendem. Suwe-suwe saya nambah nyekso. Mas Getre. Waton kowe ra bandeke. Najan aku wong Cinderella di dunia Spesial ke Mas Getre. Juragan GMC. Video syuting. ya. Dua bronjong ini. asik Bersama Juragan Bronjong. Sik. Ayo muncul. Yo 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 yo. iya Allah iya Rasa tresno rino wengi. Nanging aku ora bisa duweni. Godhong kates dadi jampi. Setetes tresno mut
Bablas ke wiso tresno aja. Wis, ora apa-apa. Yuk, tak kon. Tresno iki ora mentu. Ya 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 ya. Matur nuwun kula pun
tunduk yen tak tampa opahe moko kowe tak anggep anakku dhewe luwe becik kanggo seduluran wae cindelaras pondok kene to kulone gedhe apa cilik gendok ndang mrene yo tak kandhani nduk kowe mung sasmita gek manton nduk tak suwuk japa mantra ora suwe mengko jodohmu teka Tembang kita omahe pinggir kali pancen nyono joko mokone mandi matur nuwun kula pun ditambani monggo sampeyan gendok dek kepiye ora patut nduk yen tak tampa opahe mongko kowe tak anggep anakku dhewe luwe becik kanggo seduluran wae yeah. Mut. Gilirane mut. Set. Ropel. Kurang apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu ngenani ati tatu ra bisa ditambani wis liliyo tresno aku apa dheweke wis liliyo dadi bojoku apa bojone mut bola bali agawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis liliyo sayang aku apa dheweke wis piliyo dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelane rasa
kurang apa aku iki dadi wong liya kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu larane ati tatu bojone mut bola bali agawe gelane rasa tresno sliramu rabi sayoga wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone mut bola bali agawe gelane rasa tresno sliramu rabi sayoga seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina sing tak tampa rina wengi katone ngopo tekan ngomah gelo yen sliramu cidra ing janji apa tenan lakonku jroning urip utang pokutno lara batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro sinden papat kok gur tenguk kabeh ya 5 1 ning ngono 6 oke mendon iki lah salahe meneng ae kok mau gur 3 iso bener kae mana ondon iso ya lara tenan atiku nelongso batinku kebrayane saben dina mung ngalamun aku wis bacot diri kok ayo joget ini dok sangkung nek ora disawer kok ora ngadeg digoyang ya kowe kaya urung tak sawer saya esuk
seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina sing tak topo arina bengi katon ning moto ayo Rin saben dina mung ngalamun yen kelingan ati kopi loro Lah gendon nyanyine merem bae ra nek swara wedok ya ora ngerti. ora roh blas sidene Lah sindene kene madhepe rono karo merem kok ngerti. gak iso iki wis medemok lek pun Pak Kalung putih Cindel Laras. Sing semangat Mas Besin jongete. Alah kowe cokek mania pemburu sinden. putih peparingmu liontine malengkung godhong waru tondo paling janjimu uga tondo tetaline asmaraku yo mulih masuk najan mung sak merah bisa gawe atiku kepranan marang supalan janjimu arep urip karo aku hae kabeh wong seneng angger nyawang kowe ngadeg ta. Lah ngopo? Lah wong kok ketok leh gedimpuk ngono ya kan. Jarekmu dibongkot di pucuk ora enek. Nek bunder seser. Ya ta. Aku rada kalang ngoncaki rino wengi aku tansah ngenteni Luwo. Gundul iki mau cek diombe apa? Oli. wajib panglong saling sirih wengi iki Cindel Laras ORS Jilid 6 Adit Jaya Picture Tak bayan itu mesti tayub.
gedhe peparingmu liontine malengkung godhong waru tondo taline janjimu uga tondo tetaline asmaraku sik Mas Arif, joget yo enak. Najan wong semerang bisa gawe atiku kepranan Siap-siap kepranan marang sumpahan janjimu arep urip karo aku Nah, besel iki buah antar dhewe lek. iya antar usil iki wong kebal wirang Ibu bunga hatiku Rino wengi aku rasa ngenteni Ngenteni bulan dadari Wajib wong saling sire wengi Yo, aku ya iso kuwi maneh liyane nggo gak iso. Hey, Cite Laras ya. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak golek neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan kubuk kae nyimpen mati wiwit besok ora bakal lali kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti kakragina hae Don kowe kulino tak kon biji wong wedok. Nek atun iki mbok biji pira? 7. Ya. 6 kok. 7. Aku ngerti atun ki sejatine kawin dhisik aku ya meneng ae. Heeh. Bengi iki kok ketok manis men to Mas njenengan? Apane? Ora lah. Mau guyon, darah seni kudu ngene iki. Kudu ketemu guyon gojek. Ben nambahke umur ben awet ning jiwa raga. Ben tambah nom yo. Ben tambah tuwek, kowe bacot tuwek kok enom piye to, Tun? Umurku 45 ben awet 45. Iya, Mas. Sawetan satrone ngati. Tadaluro tansah merati. Aku kowe dadi karwa mergo leren neng gubuk asmara
yen liwat aku kelingan tubuh kae biyen tak leren neng jagak kebak tulisan warna abang tondo isi prawan bakal lali kubuh kae kebak crita wayah wengi nganti kadang dina hae ceng pancen nyandi nggih pancen nyandi MC ne nggih oh ya wis tau urusane pokoke Cili Laras bar jam 1 jam 1 ukurane ya ngono iki kan iki pandemi wis lewat alhamdulillah aku ra ketut kowe ya ra ketut noting gendon ra ketut kabeh nggih alhamdulillah nggih mesur ndek ben meh ketut ning dibalekke neh kegeden awak iya Mas alhamdulillah ya Mas alhamdulillah besur kancaku ra sida ketut Allah ya Allah tak lebokke ya Mas ya ya lebokno tun iya Cindy Laras Siwalan Mania Mas ARS-on Aditya video syuting Gudang Mania Mas Bokeng Munggur Mania Bokeng oh alah mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retno kang katon malela pawelengku ndriya tansah eling najan ado rasaku tansah sumanding tansah kandang renteng kaya mimi tuna Tresno sineksen
Son. Masuk. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pinggoretno kang katon manela. Pawelingku driya tansah eling. Najan ado rasaku tansah sumanding. Rino wengi aku pun Ayo, Kom. ngenteni tan kegiatan nyediam tetes tresno dadi talite atiku tansah anak dan kasmaran. Wong kuning kembang jroning atiku asikku angrenggani jadi sajane aku kenang bronto lilamono caket mrem sliramu tansah gandeng renteng kaya mintuno. Yes, pokoknya kok dirungokke. Ayo Mbak Tata dulu. Dereng. Aku rong tau lho iki. Yo. Krungu tok. Wong ayu sing tak tresnani. Rina wong iki mung kae mimpi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu hujan ning ati. Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku. Rino wangi tansah ngarep-ngarep
sing tak tresnani nyawangi mung kaimpi-impi aku ora bisa lali mung sliramu Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnamu rino wangi tansah ngarep-ngarep sok kapan balimu masuk sliramu sakno aku wis kepacut nanging ati lunga gawe lara Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku marata-rata Duh Gusti kula nyuwun ngapura oh mas masuk dina minggu sing tak kowe ngajak ning tawang mangu nganti mikir srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak SMS rambelesi yen tak telepon malah kok mateni Mangkelaku iramu mesti tak jiwang Iwang lali jandine jarine alesane mangkelake sapa sing ora sudono sajak dandan rini ora teko Ade lojong Ae Janjane kowe nang endi Delajatku Sajak nyuprihan Atiku sejana Kaya kencang Aruang Italia dina minggu sing tak kowe ngajak Aja dicekep. nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS rambelesi yen tak telepon malah kok mateni Mangkelaku
sing ora sujono Aduh dandan aja dandan rene ora teko janjane Kang Mas nang endi delaketmu sajane priyane atiku sujana kencang karo wanita liya apa Mas? Amung tansah kadulu wewayanganku adone mas wong ayu Rini ya kok aku tobat
misahke katresnan dadi lamun mengkono piye katresnanmu piye katresnanmu Pak Tarik lagu iki umpama demesing iki tak amalke Ndek ben ya Rin ya iya aku suwe karo kowe iki kok I love you obatke wong nek wayanganku doni mas wong ayu lina-lina bisa sayang rejenati lelewamu manis amungku mantel ing sajroning netra misahke katresnan dadi namung mengkono piye katresnanmu piye katresnanmu lagu niki khususon kagem Pak Agus dari Polsek Mojokedang meskipun dalu niki boten saged hadir wonten ing mriki niki ngrungokke sangka lapangan Sidorjo Munggur nggih Rin. mongko Kang Mas katresnanku bebasane kan bisa tinuku cendhekan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Monggo Pak Tarik Mas Bence. Iya pengen
sakitnya tuh di sini loh Mas. Genes irama arama arama aramane doli witing tresno jalaran saka kulino bayemi kuning-kuning ayem yen lagi sanding ngono ya Mas aku tuh nggih metoke angkleng mawon Kang Mas nggih angkleng tayupan ya Mas sing penting menak nggih
nalikane sepisan ketemu wong ayu dan bodo ati rinten siang dalu kinur banci waraga umbang rasa kupete sing kalbu lir nguyai segoro kata bisa nulung aku suwe gon ngenteni lewong engak iku antuk jambi dadya ati sawiji senajan apa tak lakoni ha kan kaya gumyak mas aku latihan nyanyi mas ya sabdo paditorati breng siramu dadya ing sisihku mugi Gusti